Halo guys, balik meneh karo aku ning channel iki, channel sing ora bermanfaat, ora bermutu, babar blas. Oke, di video kali ini nyong ngarep nggawe tutorial cara kanggo kowe-kowe kabeh. Cara cepat biar subscriber kowe kabeh cepet munggah guys. Oke, bagi yang penasaran karo tutorial iki, karo caraku ini, simak video iki nganti rampung guys. Oke, yo sing pertama, men subscriber kowe kabeh cepet munggah gampang, ojo pikir mumet. Rungokno, nyong pengen ngomong. Oke, pertama, kowe kabeh lunga meng omahe wong-wong ning tempate kowe kabeh. Omahe wong leboni siji-siji. Kula nuwun. Monggo. Pak, niki kula arep jaluk tolong subscribe. Ngono guys. Terus engko sampean disilihi HP-ne, terus HP-ne kuwi nggo buka YouTube diluru jenenge Mas Ben Official. Lah lagi bedi tonton setelah nganti nek ora nganti rampung terus dipejet tul ngono. Gampang kan? Nah, kuwi sak omah kadang sing duwe HP urung mesti wong siji, kadang wong 5, kadang wong 3, pelayan lho sak omah kuwi wong 3. Ah, dipengkepe pirang-pirang omah, pirang atus omah jal gampang to. Ojo pikir mumet, subscriber gampang. Terus sing keloro guys, sing keloro. Kowe kabeh nggawe 1000 akun. Nah, nggawe 1000 akun. Kepriye carane? Yo kowe kabeh nggawe 1000 akun, kuali buka subscribe. Nah, gampang. Ojo pikir mumet. 1000 akun go subscribe. Nah, iso luwe. Nah, wis 1000 oleh dimonetis. Gampang toh. Nah, apa pikir mumet? Oke, sing ketelu. Kowe kabeh nek pas wayah sekolah ning kelas nyeleh HP-ne bocah-bocah, tapi carane meneng. Carane ngene. Bro, nyong nyeleh HP-mu. Kan ku ngopo? Wis sedelo tanggo iki tok. Terus pas wis disilihi, kowe kabeh buka YouTube, terus pejet, tapi meneng-meneng, tapi loncengnya aja diaktifke. Dadine nek pas kowe upload dhek ora ngerti nono pemberitahuan sing penting wis di-subscribe. Nah, ping sak kelas bocah ono piro, ping pirang kelas. Nah, gampang kan? Simple, aja gawe mumet. Terus sing kepapat, pasang wifi gratis, syaratnya subscribe. Nah, omahmu kowe kabeh mesti di rumah kan? Nah, nek wis di rumah pasang wifi. Nah, koli syarat subscribe. Nah, ono bocah iki, ono bocah. Nyong nyambung wifi nih ra. Yo, tapi subscribe sih channelku. Nah, ngono. Nah, ping piro bocah, ono bocah teko meneh, ngono. Lah nek bocah wis teko lah kok isuke beli meneh merono kan wis di-subscribe. Lah, berarti syaratnya wis ora subscribe maning, nonton. Lah kuwi ngejar jam tayang kuwi. Gampang kan, simple, mudah. Aja pikir mumet. Ngerti? Sing kelima, kowe kabeh kan ngerti ana counter HP. Nah, kuwi tuku HP 1000. Nah, nek tuku HP kan mesti ana akune siji. Lah kuwi nggo subscribe tuh HP 1000 ra iki. Lah engko nek wis dituku kabeh didol maning, sing penting wis di-subscribe kabeh. Nah, gampang kan, simpel kan, aja pikir mikir.
Terus yang keenem terakhir. Kowe kabeh tuku laptop 1000. Nah, kena nggo subscribe kabeh kuwi. Carane kepriye? Carane ya kaya mau sing tuku HP kae persis, ora perlu tak jelaske. Nah, mesti padha paham kuwi. Oke? Nah, gampang kan, simple kan? Aja pikir mumet. Lah kuwi ana 6 cara nih ngomong. Ono carane nyong, cara men cepet akeh sing subscribe ora mumet. Mumet. Nyong barangan melu mumet. Wes ngerti kabeh carane nyong ki gampang lul. Yo wes, nek sing nonton video iki pokoke kudu subscribe saiki subscribe. Nah ngono, nek wis subscribe loncenge, nah terus di like video iki yoli di share mung kanca-kancane kowe kabeh men padha ngerti nek nyung gawe video iki ora gampang ngerti pokoke kuwi yo wis kesuwun nek sing wis subscribe wis like wis share pokoke nyung kesuwun matur thank you esuk enteni maning nyung esuk upload video pokoke enteni yo enteni pe ning channel iki usah lungu-lungu ra iki channel iki penak kalem gak nyong. Oke, terima kasih wis pokoke matur suwun tunggu video esuk. Oke, bye bye.